Dene iki lek ra cocok iki piye to? Ngono kuwi lho nek ra cocok sama. Pola itu kayak apa bocah gede. Dilaroi kadang mau lho. Alah. Pakai ning gone. Gereng dek mang, gak cocok nu gereng. Gereng, emosi jiwa. Saya ini satunya Ali. Oh lah kin. Dijak menengah ini. Loh mate. Oh, iki koyo gudang ngene enggak? Iki gudang apa to? Kandhani kok, Mak. Oh alah. Iki lho. Aku nyeluki sampean ngantek kecoplok pindelku. Padahal wis mantul iki, mriki mak jenengan nek pengen ngertos. Walah iki omah opo Mbak jare? Ya omahe wong mak aku yo ngono. Lho. Omah. Aku mah, Mbak Jess. Ora krungu mak. Teng mriki niku mboten ngarah mireng. Wo nek teng-teng anu bele sampean ki rusak. Bele gak oh. Dipenceti ngono kuwi. Walah. Nggih niki Mak, napa griyane Mbak Jessica sing ajeng disade. Dhewean. Bobok dhewean. Lho urip-urip pokoke dhewean Mak Mbak Jessica niki. Lho ya. Pokoknya serba dewi ya Mbak Jess ya. Piye jajal mak jenengan. Niku mlebet mriku. Sek mak Lina ditinggal mbek Kinara. Ayo nak nek melakna. Sek pelan-pelan. Sek tak patenane. Hah? Dia bengi ki Lina nginep kono Mbak Jess terus sekalian takjak. Terus sekalian takjak esok ki mang. Lho. Iki dhek kae nganu nah. Apa? Resto karo almarhumah mamah mak. Ndek nika usahane teng mriki. Kuwi dapur, ndang delok. Ndelok Mbak Amit ya Mbak ya. Oh iya, awakmu pertama kali mrene ya nah ya, urung tau blas, guys. Iki Mbak Jessica nyambi dodolan galon. Kenapa le jane iki kok boleh mineral iki lho kira nglumpuk. Kan kayak sedih jeno. Iya sih. Lah nganggo galon kok aku kae le. Iya, saiki kuwi. Saiki galon kuwi iki kan kita. Iya, gurine mentang-mentang koyo gumun mak apa? Gumun Mbak, mak apa? Gumun. Beno. Badhe Pak, ada CP. Duh, tenan mak. Saestu lan jenengan omahe Kinara niku pun anu napa dereng? Ya gede padha. Lho gede niki sampenge. Nek gini Kinara kan modelnya ombu maksudnya iki mengguri nggih. Nek iki kan mriko dereng sing mriko mriki le. Cobi. Nah, presani mak jenengan nek ajeng gumun. Loh. Ini lho mak, adik wae lho. Kamar mama, kayak cucian di kamar gudang tak mau kulkas pun aku cedek. Kamarku. Mau gede kene ya Mbak, kanggone sampean. Kandhani kula kan pun ngomong. Lah iki bayangno mak par resik kene wis, bayangno nah. Mbak Jess ngaleh. Ben dhewean ngono. Lho, iki Lina delok. Lihat-lihat. Guys, aja lali lho guys ya, iki rumah Mbak Jessica cek dijual. Nggo kalian sing pengen
Nah yo, gue kalian yang serius, ape tumbas, bisa langsung menghubungi Mbak Jessica langsung. Nanti bisa tanya-tanya mulai dari harga apa segala macem. Ya dikontrakkan juga. Oh sekarang sampean kontraknya juga bisa. Bisa dijual atau dikontrakkan cara namanya ngontrak di gudang yo. Oh nggih. Wis gak apa-apa yo Mbak, wis bismillah. Yo di wingi nika diramal kalih Ko Marcel, Mak. Nggih Mbak Jessica tangklet. Neng tapi jenenge ramalan kan yo oga harus dipercaya yo nah yo. Maksudnya iki nggih bakalan laku, Mak, laku terjual neng tapi yo rodok suwe sithik lah ngono. Yo didoakan ae pokoknya tetep semangat, tetep berusaha. Iki nek digo nenangno pikir mata. Nek Mbak Jessica ketenangan, Mak. Ngantek sunyi. Sampai ora kan Kelap. Dene iki teman berbicarane karo tembok, Mak. Tembok karo guling. kadang mek misalkan ngongkon lah opo yo syuting yo apa sak syuting yo iki apa sih lawan tembok kenen tiange pokoke nek mantu kula pun luput kamar mandi pun Wes. Ini kalau kon bateri ponak-ponakan kita di ponak-ponak. ponakane masih sak meneng era Sapodo rapai, Mak. Lah mudeng nopo kasarane? Lah nggih to sik mbok-mbokno. mboten enten pas sak rapa cilik-cilik Wis pokoke iki serba sendirian, Mak, Mbak Jessica niku ki. Mulai dari nopo mamah pun kapundhut kae yo Mbak Jessica sampean wis sendirian. Soalnya kan emang opa atau bapak sambungnya Mbak Jessica kan kerja mboten teng mriki. jarang pulang pokoknya biasanya Sabtu Minggu iki dene sakit balik kadang 2 minggu sekali kadang nek pasane ya seminggu pisan Mak pah gumun beno ben. Kamar mandi, Mak, nggih. Teng napa lebet kamare Mbak Jessica niku nggih enten kamar mandi dalam, kamar mandine kalih. Nggih. Jios, Mak, nggih. Jios nggih. Sampeyan lah. Kandhani yo. Oh, alah. Dadak omane dikit juga apa dibaca begitu lah. Oh, ayo. Lah aku terus enak omong anu nang sing maksudnya yo biasa ngono yo. ngono gede iki gak gede no biyen iki tak kirain mamaku cuma bangun iki tok jadi iki rumah ono ki gelas ngono heeh Lah ketambahan dapur kuwi berarti. hah Ditambahi dapur. Tapi nek cara ngono iki gak apa kok taman-taman sampean mungkin ikut gak sudah dijual gitu. iya Sama nek kegiatan berkebun. istilah kan gak tak Iya. Oke, mesti sama tak kira kan yang mau baru mulai kok kuliah. Loh, mah, kayak maksudnya kuota tapi yo jadi kayak malahan sing penting sih. Kan jarene resto. Nggih, Kebetulan luas yo, Bang. Nggih. Resto kok. jadi tambahan mak sini riyen niku sing mamae kula tumbas niku tanah lurus niki tok. Terus niki iki tambah makane bangunan niki keri nggih digengken sing maksudnya sing duwe tanah Mbak sisa Mbak kene ku sapa Mbak nek ngingeti sampean ngantek domblong, Mbak, ya Allah, Nduk. Kayak ora tau ora le, Nduk. Tiap hari ketemu gitu kok. Oh, alah. Ya. Sampean sisan sampai sekarang apa? Iya. Sisa Mbak sampean Heeh. Iya mulai mbek jaki ngono ayo. Wes ngono ae, wes ayo berangkat ya. sisan dua salin Tapi masalah iki tukune iso kan numpak mobil. Iso. Lah ya. Alon-alon ae lah, heeh. sing lewat kono yo iso. Apa nak? Susah ditutup gitu. Ya mengo ngono. Gumun. Ngono wis rapuh. Kowe bayangno ae ning omah dhewean ngene kok Mbak Jessica. Wong ning omahe mae dhewe omah kone wis kudu diberi peti kok kone iki. Wis ora. Aku yo ora, Nak. Aku wis ora lah gak apa-apa. Aku omah sing sakmono tok ae. Wis Ditinggal Arifin rada mulai kudu emosi kok. Ndahne koyo Mbak ora iso. Ora iso, guys. Oh alah. Wes, Mbak Jessica ikut berangkat sekalian, guys. Dia mau. No. Iki dia niko ki pas mama tesik, Mak. Niko nggih ruame terus. Masakane modelnya apa, Mbak? Masakan berat ya, Mbak ya? Yo selak Solo, terus sup matahari sing khas
Solo ngono kuwi gudeg, terus soto geni, terus iya kan gurami bakar, ayam bakar. ngoten niku, Dok. Ngoten niku mah. Sampean kan yo catering. Iya. Jaman kae. Oh. Catering pesanan-pesanan. Amit tangan kiwa Mbak Jess. Begini nggih, napa? Mas. Kathah ngoten niku. Sini rame terus sampai dalu-dalu itu rame. Aku lho. Ya tenang Mbak. Kandani yo, Mak. Kita kunci dikit aja. Ayo Mak Pa. Ayo ben Mak Pa. Kira beneran ceblok dek nginane aku ya. Iki, walah, lah malah kualik ngene sedane. Lho makane. Ngene ya kudune. Iya. Kudune kan ngene ya, pedot. Iki lho, guys. Loh, dikontrakkan, guys. Dikontrakkan atau dijual. Engko kalian sing minat ya langsung hubungi Mbak Jessica pokoknya. Ya wis. Wis ndamel busek awakmu nah. Kene mbek Mama ayo. Tumbas sarapan sik, guys. Iki langganane Mbak Jessica. Enak pol aku wis bolak-balik ditumbasno ning kene. Katanya cuma nangger aku nangger neng ngomong sih katanya njaluk iki Iya sambil kan? penyet tempe bae. Tempe penyet iki sambelé kok mentah nu ki ana sambel osek. Ambrose. Kalau Mbak Sancang kuwi. Tempe penyet. Iki yo Mbak ternyata tutulan kok jajan-jajan ngene iki lho, guys. Aku ora iki malah keponakanku. Keponakan cilik iki kan. Ini anti sore gimana ayo tak anterin ya sering. Njaluk jajan. Mang seru-seru banget jajan kayak terus akhirnya sering enak kopinya akhirnya tuh ini aja. Walah, iya. Serba dadaan Mbah nggih jenengan nggih berarti nggih. Sedoyonipun dadak ngoten langsung digorengi. Nyambel ngoten nggih. Dadak nggih, Mbah. Dadak. Mbok mentah Mbak. Oh nggih. Sambal tahu langsung aku penatu dulu. Oh nggih. Ini sambel-sambel ki. Setunggal porsine pinten, Mbah? Tempe telur ngoten niku kalih sekol. Nek ngangge sekol. Oh, sedoso. Nek mboten ngangge? Sambal penyedap ngangge telur ngoten. 7.000. Oh, 8.000. Murah, guys, murah. 6.000. Ya Allah, murah loh, iki lho, Mbak. Amin dong, nggih. Biar tuwe aja dilek wae. Nggih. Oh, jenengan nggih biasane mresani. Nggih. Matur suwun. Walah, ternyata Mbak ya nonton, guys. Lho. Kene lontong bareng. Apa nang jipuk? Rindu. Nang jipuk jajan. Rindu padamu. Pun dangu mbak jenengan sadian, Mbah. Sampun. Anak kelas 3 sampai saat ini sampai gadah putu kalih. Oh, alhamdulillah. Seger waras, Mbah nggih. Ya Allah. Jadi kan kita sik cuanting nonton kok Walah, jos. Walah, guys. Menunggu dulu. Kinara mbek Mak Pah ya tak bungkusno, guys. Kenalan di depan. Boten ngertos jenengan iki Menggung, daerah Menggung mriki leh ngandhap mriki. Mriko. Jenengan tak bungkusno lho, Mak. Sambel penyet tempe mbek telur. Sambelnya sambel osek ngono ki lho. Engko nek menawa jenengan siang napa mbok beto mantuk. Mbak Kastrose mantuk. Pun balik. Balik kok. Sing jujune balik di ini. Dekne besok Jumat kan mulai naik. Jadi kasihlah ditinggal ning omah. Oh. Iya, Dek piye ngantuk? Ngantuk gitu. Wis bar mimi. Tak ayo mimine ya. Mimine ayo nek ngantuk ayo. Ayo melok mama ayo. Mik dulu. Jelondeng. Wah, sakra kacer. Akeh pikir kinara. Kesoben pengen duwe bojo wong Tina. Kenapa? Sambal tahu pedes ya? Boten. Sedengan. Boten. Sedengan opo lah sih mangan aku kok bingung ya. Ben, kowe wetengem. Kenapa dek pengen entuk wong adoh? Ora rumpet, Heh? ora rumpet. Ada iso? Ya kan, coba kan nek apa jenenge? Kan main merah. Nek edak mesti golek Gelik desa. Kayak ngono kuwi le. Oh, dine gelet desa. Oh, dine gelet Kesuwen desa. kok. Pokoknya nek wong ado kan Tapi gulung-gulungnya apa? Hah? Ora apa.
Deh, lah aku mbek Mas Dimas sak yo ada, padha ae. Yo ada. Dah, beda desa, beda kecamatan. Tanya apa sih mau aku pengen nyatu kok iso paksa kene. Lah nek Tegal iki kesonon saiki. jodone wong merah, Ra. Kene sing ngerti lho. Aku biyen yo Yo kono. kabeh lah. Aku metu saka sekolah dijodoh-jodohno. Isa sekolah ya dijodoh-jodohno. Mbah. Gak, tapi sok nek kuliah wis entuk aku dhewe kok. Ya sapa ngerti Aku jadi. udah ngomong aduh tuh ngomong Papua, Mbak. Ya aku yo ora. Nek wong Afrika bareng ngono. ini lho, Mbak tolong Mbak jajal, Mbak. Ndek niki iya, wong ndek niki model iki yo dicoplok-coplok kok. Dolanan kok. Aneh. Lina pengen tok ngadoh, guys, aku ngene iki ya yo sepi. Yo ngene iki lho sing tak anu iki lho ben adoh. Iya. Kayak kangen kowe angger adoh karo aku, karo apa neh karo Kinara. Iki saiki sekolaran arep. Biyen kae arep. Kan namanya dinner. Iya, Lina aku kudune ning kono. Kuwi aripin. Aku mbek mae. Moh aku pokok, moh. Yo wis. Lho, lagi bobo. Oh, mulai saka kececengan ya. Wis to, wae nek opo kuwi tak aku wis padha dene iki plek-ketiplek aku kuwi. Sipate. Kemudian ya nek ora srek ya muring-muring. Ya. Lah kuwi gak cocok. Nek cocok dene selalu bergembira dan guyang-guyu ya. Jingkrak-jingkrak ngono kuwi. Nek gak ya ngono kuwi. Iki padha ae. Nek nonton film Nek ora cocok metutu sak meter. Ora iso ditekoki. Terus neh yo kececengan. iya. Kececengan kuwi ngono, praktekno. Hal wajar matane. Praktekno sik. Wajar. Ya ngono. Ora Kinara iso. Kinara kakak yo. Gini. No. Kita jenenge yo. Tapi aku sak umurnya lagi ra kececengan lagi iki. Iku jenenge apa Mbak Demau? West Village. Face pilih. Iku ternyata itu gak mau aku ternyata aku liat ngicok malah ngeri ayo kemenane. Iya. Aku didono Banget ya ngono. kayak ngantek keringat dingin ngono biringi, Mbak. Ngejel. Iya. Aku lagi tumo nih. Kayaknya wong kececengan. Nek aku ki seneng Mas kok gulingan kok ngene kok alus-alusan sing adem ngono kuwi lagi. Kan enek wong sing kosot. Lah aku kosot ki kudu sing adem alus ngono ki lho. Ngono ki kudu ruapi kok kosot ki lah enak ngono lah kuwi. Ngono. Itu versi 6 berarti. Iya, nek kececengan ki Rapah piring yo Mbak Mas. Ini Aku wis tau ngunangi. olahraga ngono iki lho, Mbak. iyalah. Cekek lho, Mbak. Bukan. Pencitraan ini ngono. Orang ngono. Ora yang step kok. Duh, Ya ngono ya. jadi Kececengan biasa praktek to. Bet tuh, Mbak, kecacangan enek tipone. weh. Grit ya. Lah Enek kreatif. Enek tipone. Aku soalnya delok karo apa mbek Kinara. Beda perbedaane. Piye Nek jajal? Rapa iku- Kowe sik. Kowe rapat terus pakai Kinara. Yo kok Kinara kayak piagam nih. Kan guling tapi cuma ditemplek ngono ku lho. Nah, ngono ki yo ngono. Tapi kowe ngantek keringetan. Lho, kabeh Kinara keringetan. Masa? Rapa keringetan kabeh sing ngono ki pasti keringetan. Lho, mergo ngono iki mergone pentok kering. Kepuasannya apa? Garo. Ya sih sampean kepuasane apa? Ya halus adem ngono. Ngono ae, nek iso diutarakan kan. Nek turu mang tuwa. Nah yo, emang kudu ngono. Ya, terus? Nek Rapa iku ndek niki manuke ditempel ning keramik. Iya, Mbak, tapi aku ngonangi yo bocah kuwi. Sikile kejang kok ngono kuwi. Jadi kok kakun kok. Ngono, aku kayak ngweklek betul. Lho. Nah bocah iki piye aku yo ngono. Iya manuke iki templeno ning tekel kan tekele kamarku kan adem to kena AC to. Mungkin dene ngerasa piye ya? Yo gak ero aku sing dirasa. Oh sampun sedaya. Nggih. Kuwi ngono. Terus nek Kinara ki mau nek ndelok ngene-ngene. dene nek koyo ndelok ngono ki lho. Sing senengi apa? Heeh. Mbah boneka, mbah apa. Iya, happy dadi kok ngene-ngene. Iya ngono-ngono, tapi gak koyo kejang ngono ki ora, Mbak. Ikan isik cilik, sok wis gitu mah. Oh gak ngasih ya. Wis tak anoni le, Dek, gak boleh gitu.
Gak, aku wis tak Dik, kayak gini nggak boleh. Gak boleh kececengan ya, Dik. Ih, bocah iki tau. Bocah iki tau nggak ngantek tinggi nek nombek Mas Dimas sih, Mbak, piye? Apa ya? Apa? Ora ke keanehan. Oh, apa Mbak ning ngarani ngono kuwi? Kelainan. Iya, iya. kelainan. Iya. Iya, kelainan. Cah iki kelainan di ngono Mas Dimas ngantekan. Lah kok saiki Iya. ora i? Arifin oga. Lah tapi kok rapa ya kinara ya. Mbok, makane kuwi. Yo Apa iki ya. praktek dong? Mak telah aku. Aku ya tak iki marine iki wis aku wis dunung disin-isin karo mae. Sok ben ngene iki nek ndek bojo piye nah. Dek, kowe mak opo ketencengan. Sumpah, iku dadi rapaku sok ben yen fase dene di Iya. dadi dene isin dhewe. Nah aku ya mariku. Iya kan, Nek aku kan disin-isin nyusu kan. kan. Nek aku nyekel susu nek turun. Yo kan Iya, iki malah mesum. mesum malah medeni wong. Ayo ngono, aku ini gak nyekel biyen malah aku kayak satu. Duh, iki yo kelainan bodoh. Mariku kuliah. Sumpah. Duh, malah wis gerang, tuwek malah lagi mari. Iki kecek wis mari kok. Kayak bojone Medeni wong. Cah iki parah yo. Mau aku wis guys, wis buya.